Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka Para jemaah rahimakumullah, kita awali dengan menjelaskan beberapa pertanyaan yang masuk pada kesempatan ini. Ada 3 pertanyaan dulu yang ingin saya jelaskan. Yang pertama terkait dengan bagaimana cara wanita makmum masbuk kepada pria. Jadi makmum masbuk kepada pria. Dari wedok padha wedoke nggih padha. Jadi pemono wong pertama salat dewi perempuan. Mari ngono ana wong wedok sing kedua teko pengen dadekne sing pertama niku sing salat ijen sebagai imam. Ini padha diberi isyarat dengan dijawil apa dijawil. Diutik kasih tanda ditepuk napa niki pundhake. Ini lanang nggih padha memberi isyarat tanda ditepuk pundhake. Dijawil sebagai tanda isyarat lah iku ndadekne si imam. Jadi lanang wedok padha lek lanang ning lanang wedok ning wedok padha. Niki sing dadi pertanyaan, ya apa carane lek wedok makmum masbuk ning ngene wong lanang, apa ya diutik dijawil. Nah, ngaten maksude. Sing sepindah menawa sing lanang niku muhrime nggih. Niku carane wong wedok makmum masbuk ning ngene lanang sing mahrame niki padha nggih. Nggih niku diutik utawa dijawil. Apa niku mahrame? Mahram sing bener nggih senan muhrim, mahram. Apa niku keluargane mahrame nggih? Niku padha. Tapi lek apa niku dudu mahrame nggih. Misale kaya iki salat ning kene. Ana wong liya blas mulai azan sampai ujian sampai qomat gak ana wong blas dikomati dhewe terus salat dhewe. Lah kok mari ngono oleh sak rakaat teko wong wedok dulu iki makmum pertama. Makmum pertama wedok pisan masbuk pisan wis ketinggalan rakaat. Masbuk pisan. Jadi nek kene mek ana cak khairi salat dhewe wis mlaku budal. Terus teko neh jenenge wong wedok si Fatimah niki sing duduk muhrime misale. Piye carane makmum masbuk? Piye iki carane? Kate diutek duduk mahrami. Utak-utik cak khairi kok lek noleh malah repot ya. Apa ini ya? Nah, jadi sebaiknya lek apa niku duduk mahrame enggak usah makmum masbuk. Niku kok malah dadekne fitnah. Dadekne napa fitnah? Sebabnya mboten oleh mudhek wong duduk mahrame niku. Mboten oleh. Dadi sing luwih dipertahanno mahram apa duduk Lah piye carane nek pengen salat jamaah ya sampean tentanine jamaah liya. Aja langsung melok
salah niku. Cak kowe wis mulai azan pujian qomat yo mang rancang teko. Kok umum buah niku sampai teko sakwise cak kowe niki qomat, tolah-tolah ana sitok rak glintir makmune wedok pisan. Duduk mahrame pisan enggak apa-apa. Cak kowe iki sejak awal niate dadi imam, enggak masalah. Tapi begitu niku wau masbuk sing wedok niku wau terus niki duduk mahrame nggih. Nggih angel carane memberikan isyarat. Ya isyarat niku sajane ya apa memberitahu he wong sing nang arep iku salat, aku pengen dadi makmum. Kan sajane niku ngoten nggih. Jenenge isyarat niku ngoten. Baik niku dengan tadi sing biasa niku kelawan jamilan nggih utian. Utawa sajane ya iso juga kelawan swara. Mestine lek ngoten nggih, ora kudu jamil to. Lah lek terus kudu mahram ini piye terusane? Kate diutik cara pertama enggak boleh. Kira-kira lek ana ijtihad baru ngono ya muni mawon cak khairi aku pengen dadi makmum ngono kira-kira. Kan itu ya napa niku jenenge memberitahu to. Cak khairi aku makmum masbuk sampean. Niku artinya nggih mungkin isyarat-isyarat kaya ngoten niku dalam perkembangan selanjutnya nggih saged mawon. Saged mawon. Nah, karena niku niki harus kita antisipasi. Coba lek wong lakon loro lanang wedok kayak duduk mahrame meskipun iki ning ngene masjid ya niku ning ngene musala tempat ibadah. Niku nggih mboten sae termasuk berkholwat nggih. Napa niku? Dewi wong lanang wedok sing dudu mahram niku nggih meskipun dalam tempat ibadah mboten sae. Nah, iki dadi masalah niki solusinya ngoten niku wae. Lah iso sing masbuk niku wae golek jamaah ya ngenteni nek golek ibadah dawa. Sholat sunah sik napa-napa ngeten. Nggih. Enteni baik niku menteni wong lanang sing kate teko neh utawa menteni wong wedok sing kate teko meneh. Lah lek ora neh ya wis ora dhewe. Niku konsekuensine akibate wong niku telat saka waktu sing disepakati. Nah, ini sebentar mengenai cara masbuk kepada mahram laki-laki ataupun sing duduk mahram. Sing nomor 2 pertanyaane bagaimana hukum membaca Fatihah bagi makmum masbuk? Fatihah niku lek cara Imam Syafi'i niku meskipun berjamaah bagi makmum niku dianjurne tetep maca Al-Fatihah. Tapi lek dalam sholat jahar niku ya macane sakwise imam. Sholat sing maghrib isya subuh niku lek waktu imam maca Fatihah sampean ngrungokne sik. Lek sholat dhuwur amin sampean maca Fatihah. Niku dalam sholat jahar. Lek dhuwur karo asar nggih bareng. Boten enten ketentuan. Pokoke imame wis maca takbir Allahu Akbar terus maca donga kabirau samarene terus Fatihah, mari Fatihah ya maca surat. Niku dilakoni dhewe-dhewe niku artine enggak ana urutan imam kudu mari dhisik, mboten wong imame wong macane ora banter. Dadi niku mboten dadi masalah. Lah apa salate niku dhuwur karo asar. Nah, pripun carane anek makmum masbuk tentang kewajibane maca surat Fatihah. Contohnya ngene misale. Imam iki wis rukuk, katene rukuk niku dadak ana sing teko. Dadi imam iki wis maca apa? Surat mari Al-Fatihah. Wis karek misale ayat terakhir apa niku misale kulhu napa falaq napa nas. Dan niku terus teko wong sing terakhir masbuk niki. Mari ngono imam niki terus rukuk.
Ya masbuk niki ya langsung melok takbir terus melok rukuk. Mboten usah maca Fatihah sampai entek. Jadi apa sing ditemui saka imam niku diterokno, diikuti. Jadi kewajiban maca Fatihah niku lek cara Imam Syafi'i niki niku pada rakaat-rakaat yang mungkin dibaca secara keseluruhan selain rakaat pertama. Rakaat kedua lah niku rakaat ketiga keempat ya salat niku 4 rakaat. Niku sing dimaksud kewajibane niku maca surat Fatihah bagi makmum. Lek rakaat pertama niku fleksibel. Ora dadi kewajiban khususnya sing masbuk. Dadi lek masbuk telat kaya niku wau. Mlebu musala imam wis rukuk ya melok takbir terus langsung rukuk. Enggak usah maca Fatihah dintekno. Mari ngono imam terus iktidal terus sujud. Sampeyan sing maca Fatihah padha ngadeg. Lah niki kleru. Kleru. Jadi pokoknya lek sing rakaat pertama niku mboten dadi kewajibane makmum dalam salat sing jahr maca Fatihah. Khususnya bagi sing kasuse masbuk ngeten iki. Tapi lek rakaat kedua ketiga artinya kan pun mboten masbuk, berarti ya kudu berlaku seperti pertama niku wau. Ngrungokne imam maca Fatihah, mari waladhalin terus sampeyan iki maca Fatihah. Ngaten. Jadi masbuk dalam kondisi apapun langsung mengikuti gerakan imam. Lek begitu masbuk misalnya imamnya wis waladhalin amin ya sampeyan takbir terus bareng ngono maca Fatihah. Imamnya maca surat santai imam. Dadi imam itu macane surate mek pendek inna kalkausar fasunusal al-fatihah menedake. Lah si makmum masbuk iki maca Fatihah je oleh telung ayat juga. Imamnya wis rukuk ya melok rukuk. Nah, dadi macane Fatihah niku sak duwene waktu berdasarkan imam niku napa nglakoni gerakan rukuk. Jangan ora usah ngotot ngentekne Fatihah. Kok lek ditinggal ngentekne Fatihah imam wis rukuk terus mari ngono iktidal, sampean malah kentekan rakaat. Jadi bagi yang kasusnya masbuk menyesuaikan waktu yang dia punya untuk membaca Fatihah. Nek cukup diwaca kabeh, lek gak cukup imam wis rukuk ya melok rukuk. Sak oleh, apa meneh sing gak oleh ya ora apa-apa. Dadi begitu teko imame wis rukuk ya langsung takbir terus melok rukuk. Nah, niku bagi yang kasusnya masbuk. Itu piye, Pak nggih? Itu kaitan malih tetapus niku dosen-dosen niku macam-macam aliran enek sing gerakane iku makmum iku serukuk wis tidak iku cek pandang ngadeg kae. Terus mari ngono kan terus nek rukuk iktidal nututi padahal imame wis sujud. Iki aliran model opo? Tapi lek tak delok wong sing cingkrang-cingkrang iku duwe pemahaman fikih sing beda. Beda niku mergo ora ngertine apa mergo enek pendapat kaul sing nyeleneh diikuti niku kadang ngoten-ngoten niku sing mboten muktabarah. Mboten muktabarah niku mboten umum. Ora umum dilakoni tumrape wong jamaah. Wong jamaah iku dikomando karo imam. Lah kok wong niku manute imam niku setengah-setengah. Setengah-setengah. Jadi dhek nuntutne dhisik bacaane dhisik gitu. Mari ngono terus nuntuti imam gerakane. Niku kan jenenge duduk jamaah. Padahal telat napa niku? Telat dua gerakan dari imam niku mawon. Wis ora diitung jamaah wis gak manut iki. Kuwi makmum iki wis ketelatan dua rukun berturut-turut. Niku berarti fadilah jamaah pun boten enten. Jadi jenenge jamaah itu patuh dalam satu komando yang dilakukan oleh imam. Pertanyaan yang nomor 3 tentang mengqadha salat pada waktu yang dilakukan setelah sholat subuh atau setelah sholat asar, pripun hukumi. Jadi sajane mari sholat subuh asar niku hukum nglakoni sholat niku nggih boten syar'i. Makruh kecuali nglakoni sholat sing duwe sebab.
Kecuali nglakoni salat sing duwene sebab. Duwene sebab niku contone misale salat gerhana. Awake dhewe iki saiki subuh jam 4 misale iki. Dadak setengah 5 itu terjadi gerhana oleh isu itu yo bulan. Masalah itu subuh di wadang rontor kadang dibilang bulane. Mari ngono setengah 5 terjadi gerhana napa niku gerhana bulan. Nah niku salat gerhana bulan marine awake salat subuh niku mboten napa-napa sebab niku salat sing dilakoni krana ana penyebab jenenge gerhana. Yang terakhir kawai sholat apa ke gerhana asar-asar kayak gerhana matahari jeneng kene kok. Niko nggih kaya gak salah dilakoni mari sawake dhewe sholat asar terus terjadi gerhana matahari. Akhirnya sholat gerhana matahari niku berbawa terjadi nih marine asar, marine awake sholat asar, terus mari sholat asar awake nglakoni sholat gerhana. Ada nama niku sebab enten sababiyah. Bahkan enten nggih ngobok salat itu termasuk sebab. Sebabnya apa? Ya mungkin wong biyen iku lali. Mungkin biyen iku aras-arasen males. Ini nyambung penjelasan sing kodok sing dek pengen-pengenan ini kok. Jangankan mondok sing wajib, sing sunah mawon niku angsal nggih. Misale sampeyan teko kene iki imam wis salat contohnya salat asar misalnya atau subuh atau asar nih kasusnya sing khusus sing enek salat qobliyah tapi gak ono salat ba'diyah. Jadi salat subuh wis mulai sampeyan teko misalnya ya ora masbuk, ya itu begitu teko niku rakaat pertama terus sampean melok mulai awal utawa imam wis mulai takbir sampean sik teko, akhirnya sampean melok langsung salat subuh. Padahal ning ngene subuh ki ana salat jenenge sadurunge subuh qobliyah. Nah, mergo sampean teko niku wis langsung salat subuh bareng imam, sampean mari subuh lek pengin baleni salat qobliyah niku angsal. Ngodoi salat qobliyah sing durung dilakoni sebab napa? Sebab sampean begitu teko imam wis munggah langsung salat subuh. Lek sampean imam karo qobliyah sampean ngodoi mari subuh, aku tak salat qobliyah subuh. Angsal. Sebabnya napa? Sebab orang duwe waktu kangge salat subuh, sebab begitu teko langsung imame wis salat wis munggah. Jadi mari subuh sampean ngodoi salat qobliyah subuh. Mboten napa-napa niku. Termasuk asar nggih mboten. Contohnya misalnya padha begitu teko sampean, nah to imame langsung napa niku langsung qomat terus langsung salat asar. Sampean durung sempat salat qobliyatal asar. Mari asar eman sampean waduh eman iki wis kadung tak lakoni yah ngono yah ngene tak pertahanno ajek istiqomah. Dadak dina iki mang aku budalku telat. Sampean kodhoki mari salat asar, sampean ngadeg salat maneh qobliyatal asar. Niku berarti nggih padha kasus salat sing duweni sebab. Sebab apa? Sebab sampeyan ora duweni wektu sing longgar kangge nglakoni salat qobliyah. Karena napa begitu teko sampeyan langsung salat asar utawa langsung subuh. Nah niku tadi angsal niku dilakoni ngodok salat sunnah. Qobliyah subuh utawa qobliyah asar sing sampeyan lakoni mari ning salat subuh utawa marine salat asar. Lah lek sunah mawon saged dikodhok mari subuh mari asar apa meneh wajib. Jadi wajib itu prinsipnya sing kula omongane sing pertemuan dhewe ini, prinsipnya itu lek kodhok wajib itu kudu ndang dimarekni. Sak kuwate sampean. Jadi lek jatahe utange sampean iku sak wulan wis ndang marekno. Sapa ngerti umure sampean iku ora dawa. Nah, ngene prinsip itu pokok ya apa ndang disauri. Sak kuwate sak isane lek perlu angkrem ora usah nyambut gawe kangge ngodhoki nobati salat
salate, ngeten. Ora usah mende-mende, ora usah diicir ngondoke. Ora usah ya lajeng duwe wektu. Nah niki dadi prinsipnya niku ndang disegerakan. Termasuk segala waktu sing duwe niku digunakan untuk segera mondok. Termasuk semari subuh, termasuk mari asar. Nah niku dadi mondok sing sunah, mondok sing wajib niku saged. Termasuk mari subuh, mari asar. Meneh wektu liyane. Nah, sing boten sae kangge mantun subuh mantun asar niku salat sing ora duweni sebab. Contoh salat sing ora duweni sebab iki kaya salat hajat. Hajat, salat tobat niku kan salat sing ora duweni sebab. Tapi niku salat sing sifate napa nggih kebutuhan, tapi kebutuhan sing napa sunah nggih. Nah niku sing boten sayogja boten sepatutnya dilakukan mari subuh utawa mari asar. Lek iso dilakoni di luar niku, ngoten. Sebab niku boten termasuk salat-salat sing duweni sebab. Salat hajat apa sebabe butuh boten nggih. Belum tentu nggih. Mungkin takarrub ning kene Gusti Allah. Taubat. Nah, jadi niki hal-hal sing sekirane saged dipilah kapan waktu niku mari subuh asar niku dipahami sebagai waktu sing makruh yen kangge nglakoni salat-salat sing boten duweni sababiyah. Bila duweni sababiyah niku asar termasuk kaya grahana termasuk mondhoki salat qobliyah sing dereng dilakoni niku wau. Mondhoki salat tahiyatul masjid sing durung sampe lakoni waktu mlebu masjid subuh nggih padha nggih. Begitu subuh sampai nang masjid, lah kok langsung sholat subuh imam. Sampai nurung sholat tahiyatul masjid, sampai nurung sholat qobliyatul subuh. Ya mari subuh sampai nang imam sampai qodhoi tahiyatul masjid 2 rakaat. Terus diqodhoi neh qobliyatul subuh 2 rakaat. Kapan lakonine? Marine sholat subuh. Asar nggih padha. Sampai mlebu masjid, urung tahiyatul masjid, urung qobliyatul asar ya dilakoni pada asar. Nah niki dadi wong niku kudu duweni ajek dalam beribadah terutama sing sunah-sunah. Nek wajib ngono jane dipaksa wajib kudu dilakoni. Sing sunah-sunah niki kudu diopeni. Sebab apa? Sunah niku tambahan. Lek ra diopeni ya ora bati. Ora diopeni ra bati. Nah, jadi sholat sunnah niku malah justru iman ora dilakoni tinimbang ngrasa ayem ketika nglakoni. Ya nek nglakoni ya maklum lah ayem kira-kira, tapi ya luweh ngrasa ngresula iku lek ora iso nglakoni, ngene iki. Nah, ora iso nglakoni. Dadi ajeng istiqomah niku penting, terutama hal sing sunnah niku kangge nambah pahala ganjaran iki. Kelakuan amal sing apik tumrape awake dhewe-dhewe. Oh, cekak niku 3 pertanyaan. Jawabane singkat kados ngoten niku wau. Kita lanjutaken kalih maos kitab Fadhailul Amal mengke 1-2 hadis bapile niki atau 1 hadis karena agak panjang. Babe niku min fadhailis shalah. Setengah saking fadilahe salat. Yaqulu Talha bin Ubaidillah. Terus sahabat Talha bin Ubaidillah niki ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini taknon dan seorang sahabat niku teko tengene Kanjeng Nabi min ahli Najdin saking ahli penduduk Najd. Penduduk Najd niku wonten Quraisy, wonten Najd, wonten Najron. Najd niku lek boten salah dalam sejarah niku nggih sakniki teng Riyadh, ibu kota niku biyen dalam Jazirah Arabia niku adalah sing diarani kelawan kampung atau penduduk Najd min ahli Najdin saking
ahli Najd ya. Saking suku Najd. Nah, ngeten nggih. Niki akan seorang laki-laki datang kepada Nabi. Sa'irur raqsi yusma'u dawa sautihi. Wong niki ketoke niku awut-awutan rambuté. Mergo perjalanane adoh. Teko Najd ning ngene Mekah utawa Madinah niki ketemu Kanjeng Nabi niki adoh. Teko Riyadh, kula riyen teng Riyadh niku, ibu kota Arab niku. Niku lek numpak bis ning ngene Mekah utawa Madinah itu sekitar 10 jam. 10 jam paling leren ping pindho. Leren ping pindho ning tengah padang pasir niku antarané Riyadh sapa niku mawon jalure tol terus nggih. Jadi begitu metu teko niki tol terus bianter terus kendaraan bis niku 150 200 ngono kira-kira ya. Saking penake dalan nek mriko nggih. Ening penake dalan. Dadi waduh, dadi si rajul niki wau mergo perjalanan adoh rambute ketok awut-awutan. Terus ngantek suarane niku saking adohe pelaku niki ngomong niku enggak patek kena dipahami saking kesele kira-kira ngene iki. Saking letihnya, saking lemahnya, saking kesele. Wala yafqahu ma yaqulu hatta dana fa idzan huwa yas'al 'anil Islam. Nah, wong niki wau diceritakne Tolkan niki, sahabat niki wau terus nyedhek ning kene Kanjeng Nabi takok belajar bertanya tentang napa niku Islam ya Rasulullah. Ngaji. Terus dijawab karo Kanjeng Nabi, Islam niku khamsu sholawatin fil yaum wal lailah. Ya dijawab karo kelawan Islam iku ya ana rukune sing jenenge rukun Islam. Sing 5 niku. Syahadat, salat, ya. Zakat, puasa lan haji niku pokoke Islam. Terus pokok Islam niku sing paling pokok nggih niku khamsu sholawatin fil yaum wal lailah. Sangka 5 rukun sing pokok niku sing paling pokok meneh jenenge salat. Sing paling pokok niku jenenge salat 5 waktu fil yaum wal lailah sedina sewengi. Niku pokoke agama, pokoke Islam. Niku pertanyaane si sahabat niku wau dijawab ngaten. Faqala mongko terus takok meneh si sahabat sing teko Najd niku. Hal alayya ghairuha? Ya Rasulullah, enten malih no mboten liyane niku. Liyane niku wae rukun Islam sing 5 niku wae termasuk salat sing di dalamnya merupakan inti pokok. Enten napa mboten liyane? Qala la illa anta tawwana. Oh gak ana ya serukun itu ya 5 iku. Salat sing fardhu iku ya 5 waktu niku sedina sewengi. Kejaba awakmu lek pengen meneh liyane iku nglakoni salat-salat sunah. Nah, jadi sing diperkuat niku dari 5 rukun niku nggih niku lek pengen nglakoni liyane 5 niku ana, tapi masih dalam masalah salat, tapi sing jenenge salat-salat sunah. Salat tatawwu. Jadi lek sing 5 waktu niki jenenge salat fardhu. Lek liyane 5 waktu niki jenenge salat tatawwu. Tatawwu niku sunat. Salat-salat sing sifate sunah. La illa anta tawwa ya serukun niku 5 iku salat wajib iku ya 5 iku kejaba lek pengen tambahan nglakono salat-salat sunah. Ngeten. Penting. Ya lek poso wajib ya Ramadan. Nek pengen kawakmu pengen tambah, ya salat napa niku poso-poso sunah. Nah, ngeten. Masalah zakat sing fardu ya zakat napa fitrah. Lek pengen tambahan neh ya sedekah sak sirmu jumlahe. Sing pokok ya lek niku zakat wajib. Zakat mal tumrape sing wis mencukupi nisabe. Lek pengen golek-golek kesunahan liyane niku tentang harta benda ya sedekah jariyah.
sak kuwate, sak akehe. Ngaten. Lek rukun sing wajib niku nggih umroh pisan, haji pisan. Lek pengen golek kesunahan liyane niku ya umroh bolak-balik, haji ya bolak-balik. Kesunahan wajibe sepisan. Ngaten. Jadi niki sahabat niki takok enten ora mboten liyane ya ono niku. Cuma liyane niku jenenge sunah. Terus faqala hal alayya ghairuhu. Enten apa mboten Kanjeng Nabi liyane niku? Mboten enten jawabe Kanjeng Nabi. Yaqulu wallahi la azidu ala hadza wala amqusu. Wis gak lek pengen awakmu pengen tambahan ya jenenge sing sunah. Baik niku salat sunah, poso sunah, haji sing sunah sakmene wajib pertama. Utawa umroh sing sunah sakwise umroh sing pertama sing dadi kewajiban. Ngeten. Lah lek jenenge syahadat niku diperbaharui. Syahadat niku lek wis maca sepisan wong mlebu Islam ya wis niku rukune. Lek wis maca syahadat pertama ya iku mlebu Islam. Syahadat selanjutnya niku kan termasuk tajdidul iman. Kangge memperbarui menguatkan yang jenenge iman. Kok awake dhewe lek kate dadi manten niku dikon maca syahadat niku maksude awake dhewe niku durung Islam nggih mboten. Tapi untuk memperbarui, untuk memperdalam, memperkuat, meyakinkan sing jenenge iman. Monggo derek maca syahadat sedaya asyhadu an la ilaha illallah. Niku mboten pemaknaane terus awake dhewe iki mlebu Islam neh mboten mboten. Niku berlaku kesunahan-kesunahan kangge mempertebal keimanan. Nah, niki tadi sahabat niki tamplek nggih. Mboten kangge awake dhewe. Mboten kangge si sahabat sing teko nejen niku takok terus digawe awake dhewe mboten. Justru malah nek enak sing takok niku dadi pelajaran kangge liyane. Bilih Islam sing sempurna iku ngono iku. Segala kewajiban-kewajiban sing pokok dilakoni ditambah kelawan sing sunah. Niku sempurnane Islam. Sempurnane Islam. Jadi sing didhisikne niku pokoke duduk sunahe. Lek enek wong kok mek nglakoni kesunahan-kesunahan sing wajib gak dilakoni niku mboten dadi. Sebab napa sing jenenge rukun niku pokok. Lek gak ana rukune ya gak ana sunahe. Piye wong ora tau salat 5 waktu ndak kok sregep nglakoni salat sunah. Ini tuh nggih lucu. Tarawih niku ketemu sunah. Tapi dina-dina wong itu gak tau salat 5 waktu. Tapi waktu paksa melok tarawih. Lucu niku. Nyapa sing bendina sing wajib kok ora dilakoni. Lah begitu tarawih kok melok tarawih. Piye terusan ngono. Tarawih iku sunah. Jadi setahun niku sing salat sing dilakoni niku tarawih tok. Liyane poso ora melok salat bendi. Ya ora melok ning langgar ning masjid, ya ora ning omah ya ora salat. Tapi waktu tarawih gelem tarawih. Niku sajane nggih kelaru. Wong rukune ora dilakoni kok sunahe dilakoni. Untung-untung bener-bener niku rukune dilakoni meskipun sunahe urung iso nglakoni bener niku. Bendina salat 5 waktu aja gelem nglakoni. Meskipun sing sunah qobliyah ba'diyah sing sunah-sunah liyane durung iso nglakoni. Untung niku wis bener. Enak poine sebab sing wajib wis gelem nglakoni. Jadi kesunahan-kesunahan niku dadi apan rukun pokoke niku ana. Lah lek rukun pokoke gak ana ya kesunahane kaya contoh salat niki nggih mboten dadi mboten sempurna. Tapi ngeten niku ya pancen perlu pemahaman tolakul ilmi niku. Piye ngomongi wong sing dalam setahun niku gak gelem salat fardu. Tapi salat niku namung waktu tarawih.
Salat wajib iku ya waktu tarawih Ramadan iku salat Isya terus mari ngono terus tarawih. Liyane iku wis gak tau salat ngene. Piye lek ngomongi wong ngene iki lek ora digelem teko ngaji. Nanti sholat tarawih kalian Idul Fitri, Idul Adha. Itu tambahi Idul Fitri ambek Idul Adha niku pun ya sunah, padahal bendina gak tau salat wajib. Nah, niki lah bentuk pentingin dakwah. Tolabul ilmi, ngajarnya pemahaman, pengetahuan. Tumrape masyarakat muslim dhewe ya kudu golek pengetahuan, gelem golek ilmu. Tumrape sing ngerti ya gelem ngabarno, gelem ngajarno, gelem dakwahno, gelem didikno. Tumrape sing ora ngerti ya gelem golek ilmu. Lah niku sae. Lah lek terus ora seimbang, salah sijine sing ngerti ora gelem ngomongi, sing ora ngerti pengen belajar tapi gak ono sing gelem ngomongi, gak ono sing gelem ngaji. Utawa ya ono sing gelem ngaji sing gak ngerti iku ora gelem ngaji, ya ora ketemu. Nah, ampre ketemune piye ya ono sing ngajar, ono sing muruh, ono sing dakwahi, terus sing didakwahi ya gelem teko, gelem ngrungokno, gelem lakoni. Nah niku ketemu. Suwe-suwe dadi apik ngene niku. Tapi lek pun mboten seimbang niku wae, enggak ketemu niku wae ya. Pancet mawon ngoten niku wae. Jadi niki kesunahan-kesunahan niku terusane saka jenenge wajib. Ya lek terusan niku ngelkasine saka wajibe, ora dijujuk ning kene sunah tok, kewajibane ora dilakoni alias ditinggalno. Dan tadi barang kesunahan itu sakwise kewajibane dilakoni. Jenenge wajib niku pokok, rukun niku pokok. Kaya bab poso misale sing wajib ya poso Ramadan. Lah lek ana wong ora tau poso Ramadan tapi Senin Kamis regep ini kan ya kleru. Padha karo wong ora tau salat bendina niku waktu Ramadan salat tarawih itu urung sempurna kleru padha niku. Tapi ngono-ngono ya gelem poso, gelem salat ya wis mulai api. Tapi lek mandeg tok ning kono lha iku sing gak api niku. Kudu ana perubahan peningkatan, ngaten mestine niku. Tapi nggih mboten mungkin juga nih wong niku Ramadan ora poso terus sunah niku terus sregep poso Senin Kamis niku ya piye terusane kuwi. Apa ya mungkin juga nih atau mungkin ya juga ana juga nih wong sing nglakoni sunah tapi wajibe poso ora dilakoni iki iki. Jadi niki pemahaman Islam niku pancen kudu bener. Sing wajib didhisikno, sing sunah tiba berikutnya. Kaya haji niku kewajibane nggih. Haji umroh niku pisan-pisan pertama. Wa atimul hajja wal umrata billah dawuh Quran niku. Endi sing didhisikne haji. Wa atimul hajja lan nyempurnakno sira al hajja ing haji wal umrata lan umroh. Niku kewajiban pertama. Jadi lek ana wong haji umroh, ya niku sajane mestine sing diamrahne hajine dhisik. Adapun kok hajine jek 30 tahun kas, saiki duwe dhuwit tak umroh neh, tak umroh dhisik ya mboten napa. Tapi hajine wis diamprahno dhisik. Berhubung sik gilirane 20 tahun kas, sampai ngenteni kesuwen terus duwe dhuwit wis aku tak umroh dhisik. Hajine sik kurang suwe. Nah niku saged umroh niku dilakoni dhisik saderenge haji. Kan ngoten. Ya lek wong sugih niku gak masalah kira-kira. Lek terus kaya wong desa-desa niku. Kekuatane niku ning ngene tanah pekarangan nggih. Niku akeh sing digawe haji niku didol sekabehane, nekat niku. Nah niku kan lek kliru terus sing dipene niku umrohe wis didol kabeh sak pekarangane sak gendok-gendoke sak pawon-pawone. Mek kenek gawe tuku umroh. Padahal umroh niku sunah. Niku kan yo kleru. Nah, mestine diamrahne dhisik jenenge haji. Sak gendok-gendoke sak piring-piringe didol ora apa-apa. Kapan niku digawe haji rukun. Nah, ngeten. Rukune didhisikno.
Nah, niki tadi balik meneh wong amal niku pancen kudu ana dasar ilmu sing cukup, sing mapan, sing bener sehingga kelakuan niku sing dilampahi niku iso bener juga sesuai kelawan tuntunane ajarane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun cekak sama desa mungkin apa yang kita bawa semoga manfaatnya amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alamin. Allahumma alimna ma yanfa'una wa fa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an. Wa anshur alaina hikmataka ya arhamar rahimin. Allahumma nasta'udziruka ma 'allamtana fardudhu lana hajatina wa la tumsina hatta ma 'allamtana ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.